Kowe dalang mantia. Tak kira iki ora perkara. Enak kowe dalang. Lan kowe seneng karo waranggamu. Dalang mantia. Ora sak dadak kowe nglancang lanyu tempun. Yen to aku teng supaya mung dalang lan dalang. Yen to kowe watain satya, katun ki kadang. Sapa menawa kowe? Kowe aku ngerti. Yen to kowe golongan sekti, golongan iring. Sing gawe geger sak kiwa tengning ana ing Prambanan. Nanging senajan to iki dudu urusanku, sapa wong sing gawe geger iki mono perkarane dalang mantingan. Ing jagating persilatan. Dalang mantingan iki ora ana apa-apane. Kowe mung murid Ki Ageng Supit saka Ora Wonokerto. Sing tak jaluk sumingkira kowe mung coro dalang mantingan. Keno cinta kowe nyepele lawan aku. Senajan to aku wong kene jukeling bale longan. Sing topo dulu aku kudu sapa-sapa. Nanging yen to pawon golong sekti. Yen to tetep gawe geger mungsuhe iki dalam mantingan. Ojo sakaya. Lho ngono kok gegeden sumbarmu kaya dene bisa mecahke wis iki. Iki Trisula Sanjata pamungkasku. Durung tak jakke kok kowe kok dadak mlayu. Apa yo ngene pandhekan golang sekti. Kowe ngerti yo? Iki yo dalang mantingan. Ora ngembungke sabetakne wayang, ora perkara suluke. Nanging iki pandhekan sejati. Iso silat, karate, taekwondo, ingke, judo, itu. Ampun ngaten to sedulur maiso jenengan. Kakang dalang mantingan. Nggih. Kula pitados. Kok bilih Kakang dalang mantingan menika mboten kondang ing bab pewayangan kemawon. Jebul sakmangke sampun pinter ing bab silat, taekwondo, Ampun ngaten. karate. Kula niki lho tambah isin. Kula ki matur nuwun lho sedulur maiso jenengan. Umpami mboten wonten panjenengan, kula kinten menika sampun Aku buka wadi kuwi kowe ngayomi aku. Iya. Rahayune ora aku buka wadi kuwi nar. Siraku rene kok cilokke apa ora ki asolonan iki siraku rak kemudian. Nyatane aku lak ngayomi lan kowe to. Tinggal mayu. ono sambung rakete apa kuwi Mang Sukyai Sula? Iki mau pusakane Lawa Ijo. Lawa Ora Ijo. kudu dirasani. Nih, lawa ijo wis mati. Wis mati. Klut karo kowe lah. Karo kowe. Wonge mati. Lawa ijo, lawa ijo, lawa ijo, lawa ijo. Lek ngrangkul aja kenceng-kenceng. Aku tau dadi Lawa Ijo lah. Sabar. Iya. Tenane pancen lawa ijo wis ora nang papan kene. Wis mati. Ya, kowe rasa. Ya matur nuwun. Ya ya. Kepi? Benar. Kepi? Iki mesti aku diancam anak buah Lawa Ijo. Nek perkara diancam iki mung aku kang dalang sing ayo. Aku ngono melu kowe. Aku melu kowe. Kowe arep melu aku lan kakang dalang. Sesuk sebab apa? Kowe takon sebab apa? Iya. Ngene.
Sebabe kowe iki Brahmacara. Aku iki wong apik. Nek kowe melu aku lan Kakang Dalang. Lah iya to kan. Iya. Terus lo ing wong-wong kae. Wong kae arep alok piye? Kae lho sambaran kumpulane Maesa Jenar. Dalang mandingan wong sing apik. Lho wong apik kumpulan wong elek ora ketok eleke. Kowe mau nampa kagetan Allah. Oh iya. Nanging biyen aku jane wong apik. Jane sampean Jane apik. wong apik. Perkarane Aku olo mergo srawungku. terus piye? Upama biyen aku srawung sampeyan kan dalam kan dadi apik. Aku srawung delalah srawungku karo Karang Apit Padas Gunung. Ya. Anak buahe Lawo Ijo. Aku kongkon nyolongan. Kowe iki dikon nyolong. Aku sapi kok nyolong. Tuku motor kok nyolong. Terus? Kuwi ora apa-apa. Nek apa? Manten anyar. Nganten antur gini. Wedoke ayu kok nyolong nek gelem mau duwe bancaan karo kancane. Kowe tak tolong, aku ora uman dhewe. Aku kalah. Dene aku wong apik. Dadi mergo srawungmu santemahku dadi wong. Dadi wong ala. Ya nek kowe kepengin melu, ning ana dalane. Piye? Carane kowe kudu meratobat dadi wong apik. Ini kan aku. Ngenyek kepiye to? Nek iki no karo aku. Kok ino iki Kok kepiye? ngono iki? Dosaku iki sak gundung anyakan. Upama aku mertobat apa diapura karo sing urip. Ngene lho sampeyan. Piye? Ora ana dosa cilik yen to pawongan ki meng sithik boko sithik iki senengane gawe luput lan luput. Mergo apa? Kaluputan yen to siniraman banyu lali teman bakal ngunduh waing karepotan dosane mati wong cukup undung. Senajan to gedhe yo dosane akeh yen to sedina rong dina manembah ning pangarsaning Gusti mengko njaluk pangapura tobat mesti dosane yo ilang. Dosa kaya ngono njaluk kapura, diapura. Diapura. Matur nuwun Nang. Bener. Bener. Dadi njaluk kapura terus diapura ngene. Mesti diapura. Matur nuwun aku ketemu sedulur sing apik. Iya, iya. Dalang mancingan lan kok sampeyan jenar. Oh iya. Kula kaliyan dina Mbak Siksan ya. Ya, tak sekseni. Ini dina iki samparan karo Gusti dosa. Ya. Ora bakal maling. Ora maling Ora jebol. bakal ngrusak tangga karo. Ya. Mula nek pancen aku baleni saben tumindakku. Muga-muga aku tabrak motor mabur ya. Lho. Sumpah aku sumpah tenan. Sik. Sumpah kok ditabrak motor mabur. Ora bakal bisa kelakon. Motor mabur iki nang dhuwur lho. Muga-muga nek aku tumindak candala. Singkar lan sumpahku. Ya. Tinggalan tobrok mati. Lah nek iki cocok. Ngono ya cocok. Malah malah kowe iki. Gah. Piye? Wah, gah. Lah aku wis bertobat kok. Lho saiki yo dalang wae aku jarang sakit ora tau payu. Lho nek umpamane aku ngingoni karo kowe iki banjur kepiye? Wah aku lak wong kabur kangenan kok. Bener. Ini lho. Dadi kowe tak eloki ra gelem perkara gah. Ya. Kowe nanggung sandang pangan. Bener. Alah, ora usah dipikir. Lho kok ora dipikir Sandang pangan aja pikir kok tak nolong. Lho, Tak maling. wong mau pratobat. Aku tak nyambut gawe sing kalah. Oh, kok kejaba yen ngono, aku gelem nek kowe gelem nyambut gawe sing kalah. Karo ngendi? Arep nyang kapucangan. Minggu iki sing gede. Iya. Karo kowe. Aku malu. Gini. Piye? Kowe kok muju ning kapucangan. Kamu kok kowe ra didosa kawan bapak sing gedhe to. Aku tak takon. Kae takon piye? Wong urip duwe dosa karo liyan iki njaluk ngapura apik kok. Iya apa? Mongko aku dosa karo kasem gede. Iya. Anake tak colong. Oh, iya. Kangkurono njaluk ngapura. Ya Allah bape. Apik gak njaluk apa? apa? Apik kanggo Kula kula njaluk ngapura ki asem gede. Kowe bisa aku tak keramas ya. Nek ngono aku tak lak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tak sirese. Ya, ngoten. Kowe bisa lah ya aku tak. Assalamualaikum. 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 Kakak
ora dikalungkutan kelawan kowe. Nanging kula mangsane mbok menawa lamun lelungan ning pasar sakora-orane pamit lan bojone. Nanging kebangetan uripku. Aku nglenggono sapa wirasa? Bali karepmu ora kan? Lho, lah kok ngono to, Kakang? Lah aku ki bojomu lho, Kakang. Apa sampean ora ngerti to, Kakang? Yen aku iki mau lungaku ora menyang pasar. Ning lungaku iki mau dicolong lan Kakang samparan, Kakang. Nggih. Wirasa Kula mesakne bojomu kae. sakben bojo kula. Bojomu ki sih tresna karo kowe. Tresna kalih kula. Buktine Buktine napa tresna? Lunga sak lunga mboten pamit kelawan bojomu. Bojomu ki ra lunga. Bojomu ki dicolong samparan. Colong sambar. Dicolong samparan. Tak tulungi aku sekorana. Wong tuwa raya-raya njaluk baline bojomu mbok kono ditampa. Ambali tembung ingkang pungkasan. Bojomu dicolong samparan sing nulungi aku. Sampeyan tetulung jentik manis Heeh. saking tangane samparan. Bener. Mustahil. Lho kok mustahil? Mboten percaya. Kok bisa? Kok kira-kira 10 tahun kondange asem gedhe aja meneh kok nganti kumlawi tangane. Kadulu mripate sapa sing ora mlayu. Sakmenika sampeyan ngadeg jejeg niku menawi mboten karena teken mboten saged. Lah kok badhe ngoyok tanding musuh samparan Bromo Corak sak panunggalane. Iya. Kula niku mboten percaya. Iya. Dados tiyang niku mbok ingkang prasaja. Bener kowe. Ning tegese aku sing nulungi kuwi, aku ana sing sabiyantu ngono lho, Ora ngaten. Dados sinten ingkang paring sabiyan? Sing sabiyantu. Iki priyayine. Pak Sojena. Ya. Nek mboten samad. Dalang mantingan menuju ngubitke nalika dalang kondang tenan. Matur nuwun. Sepi tanggapan apa niki? Nggih sepi. Mboten maestu ditampi kanthi ikhlas. Nuwun sewu Bapak. Iya le piye Nuwun terang. Tiyang tetulung menika kaperang wonten tuntet. Sak ngerti ana loro lho. Wonten kalih. Siji kuwi tulung kanthi ikhlas lahir batin. Sepisah lagi. Sing pindho tetulung kang mawa pamrih. Tetulung ingkang tulus kalih tetulung ingkang mawa pamrih. Kamangka ting jagat niku kula kok dereng ngertos. Menawi tetulung menawi kok mboten gadah pamrih niku 1001. Awit menapa? Bojo kula jentik manis ayu. Kembang kidung ingkang hujan. Maiso jenar bagus gagah pitex. Kula saged mestan. Menawi anggenipun tetulung maiso jenar lan jentik manis. Maiso jenar seneng lan jentik manis. Aja ngono to, kowe iki mantuku. Hah? Kula niku gadah sesat. Paugrane kira sapa? Ora nganggo niku menawi boten duweke. Boten ngunduh lamun boten nandut. Menawi to kula kepengin rebut jentik manis, kula kepengin nadu arep lawan samparan. Samparan. Yen kowe sepi
banjur aja kemaki. Yen kowe mungsuh kok mbok asem gedhe. Diguyu bocah cilik. Dur. Aku duwe sesanti. Kebeneran kowe teko ning papan kene. Senajan aku lumpuh ora duwe dedaya. Ora perlu jentik manis kok colok. Bakal tak wenehke kare kowe. Nanging aku duwe pitungan. Apa pitungan? Pitungane Wirasaba. Samparan kudu tanding lan Wirasaba. Kaya ngono. Iya, Nek kowe mati so tanganku, jentik manis tak gulungke kelawan. Kan sambaran aja ya, Le. Apa oke. Kowe pinong Bapak Seksen. Iki penjaluke mantumu Wirasaba sing bagus. Ngajak gelut lan sambaran. Undun-duane anakmu biasa begini. Ndek manis. Yen pancen mantu mati, aku jadi mantu. Kan sambaran. Bapak asem gede cekap. Yen kowe ra kinanten domo iki miliar. Waton ora siji kapak. Engko piye cah iki? Ya. Iki asih digawa bocah sekolah-sekolah 2 tahun. Ora kanggo. Oh. Ora kanggo. Sebol waduhmu. Kakang Wirasaba. Aku ngerti kok, Kak. Senajan sampean lagi lara, lumpuh, ning sampean kuwi bisa ngalahake lawan Kakang Sampar. Aku seneng, Kak. Nanging emane aku ra seneng. Ora seneng sebabe apa? Sak balimu senajan kowe Sarsmi isih bojone Wirasaba. Nanging nalika ning cengkremane watu gunung lan samparan. Sapa sing ora ngundang samparan lan watu gunung? Bromo curah nalika seneng kawan kowe. Nanti kepati-pati, nanti nyolong kowe. Senajan kowe wis duwe nikah. Ateges kowe ning kene wis dikakahi. Sak liyane kapungmu yo Wirasaba. Kakang Wirasaba. Pancen bener. Yen aku kuwi dicolong lan Kakang Samparan lan Kakang Watu. Nanging yen penono, Kak. Setitik bae Kakang Samparan lan Kakang Watu Gunung kuwi ora nate jamah kelawan aku. Aja meneh kok jam. Jawel kulitku wae ora, Kak. Sapa sing percaya? Sapa sing percaya yen kowe isih suci? Atase kowe bocah wadon sepiro duwe kekuatanmu yen ning cengkemane watu gunung. Aku ora bisa ngayomi kowe, aku lengkut. Kakang. Wis kondok-kondok ning pengarepanmu. Iki ning opo? Sampeyan sithik wae ora duweni ngrasa kawan aku. Sampe mujuk ki kahanan kawan aku. Banjur aku kudu kepiye, Kak? Jentik manis. Kanthi dalan lan cara apa supaya aku percaya yen kowe isih suci? Ngono. Kakang. Yen pancen sampeyan kuwi ndak mbok lawan aku. Wis ora suci, mergo aku dijamah lawan Kakang Sampar. Mula ning kene aku sumpah ana ning pengarepane sampeyan, Kak. Hak demi Allah, aku isih suci, Kakang. Loh, yen ngono kuwi sumpah. Ususku brodol lah. Lingkungan-lingkungan kaya tak sono bantu tak goling. Kowe iki wis tak kandhani to, Ra. Nyang! Ngomong ae suwek omong. Kowe ngerti karepku marahi. Lah yo karepmu apa? Nane aku wili ra lilo. Ulun masa jenar iku nurungi jeneng manis iki lahir batin. Nang panyokro bawane Wirasaba. Yen masa jenar iki nulung pampir lan jeneng manis ngono lho. Ora wani koyo ngene iki.
Kok malah ngono. Kok luhur banget. Matur nuwun sanget. Oh, ya. Senajan to kowe kalebu ndoko corah ning jebul apik nalane. Lho nang rasa kok kandhani. Kene ngopo kowe kok sing kaya ngono? Aku suka nyawa akeh banget naran kowe lah. Ya karep iki. Cara wong nyaru dirumput. Mesti ditagih sing urip aku. Dadi senajan kok kepewa kowe ora sumput kan udenmu. Kula sareng bungane iki nuwun pakarti. Lanjut. Wong wae. Sadurunge aku sowan ngersane Allah subhanahu wa taala. Ojo ono kok sampean. Aku tak salat subuh sih masjid endi ya. Ning buri. Ono kae. Aduh, Ya kira-kira 4 kilo. mewakili ya. Yo. Omongke karo Gusti Allah. Salat subuh kok diwakilke. Omongke karo Gusti Allah nek sampeyan wis bertobat. Siap, aku bakal Ya ya wis tak. Wae aku ketemu sedulur Maiso Jenar lan Jalan Mandingan. Lan Jasem Gede. Iya, sampeyan. Ya ya. Mula aku tenane nyimpen wadi ngaran. Lanjut apa wadine? Wis pirang-pirang taun wadi kita simpen bergabung meleng kakek lawo ijo. Mungkin buka wadi kuwi. Ya ya. Aku buka wadi kuwi aku bakal diajar. Oh no. Rene aku wis mutus aku dimitran kuwi sing aku terpaksa tak buka wadi. Yo apa wadine kowe samaran? Ana wong ora ngaku. Ora. Sing ngono mau ngaku kakang jalan lan. Pas. Cuma ngomong ya wong ora. Sebrojo Siap, hati. besok yen ana wulan Purnomo Sudi tanggal 15 bulan Purwokerto. Iya. Kuwi ana selasiana. Ning rowening pramugane uling kuning uling putih. Iya ya. Sing nekani golongan ireng kabeh. Wiwit Joko saka Wisma Tambangan Iya. lan gurune Nogo Poso. Google Kaliki saka Gunung Gemeng. Iya ya. Simolo Droludaya sak mantune. Iya. Klawa Ijo saka Ras Tambak Boyo. Pasingsingan kabeh padha teka ing rowe. Kowe kok apa? Koprak ora apal. Sing dirembuk, Sing dirembuk apa? sing dirembuk Iya ya. Yai Naga Sasra Sa. Bapak segede. Luhur kebutuhan nggih. Sinasa kakang sambaran menika satunggalipun Brahma Corah. Nalikanipun badhe ngadeg wonten ngasanipun Gusti Allah Taala. Piyambakipun emun. Mila boten wonten awonipun menawi dipun petak kados dening kanca sanesipun. Nggih, teman. Monggo